terus. Jualan ora sih. Takut aku ora dijawab. Iya toh. Jelas toh kelakuan adikmu ini apa terus. Ya Bu, sampean karo kelakuan Irna ning jopo kono. Ya mami ngono kok sering terus kono wis sore maghrib. Nek Bu Sari mek Bu Indah. Mari belanja, Bu. Iya Bu, mari belanja. Lah sampean arep nang ndi? Iya Bu, aku ya mari belanja tekan pasar. Kenapa Pak Bu kok ketok bingung? Bu, mbaya cerita enek apa? Aku lo bingung Bu mek kelakuan anakku. Masa mendolan mulai mesti suruh. Lah emang dolan nang ndi kok mulai surup? Wong ya jenenge cah cilik ya wajar ae. Wajar piye to Bu? Wong mendinane mulai surup-surup, masa wis mulai langsung dan HP. Tak gelem ewang-ewang. Anake sampean lo pinter, gak ndablek kaya anakku. Ya padahal asline jenenge cah cilik ya ngono kae. Jenenge bocah sing kate beda-beda. Gak kabeh padha. Bu, ayo ndak matur dan oke. Jambek wangi apa ora? Nggih, Bu, tak rewangi. Bu Indah, Bu ini aku pamit dhisik ya masak anakku. Oh, alah nggih Bu, mangga. Nggih. Bu Ismi. Sarah tunggu Bu. Sarah kamu tak tinggal di dulu, tapi mbak nek tak ya wis lah tak mulai dhisik bermasak. Dan dia adikmu. Bagai nang jero Bu lagi tangi dolanan hati. Apa terusan? Mbok yo diwangi ngono resi-resi omah. Ya ndak apa to Bu, wong kabeh wis diresiki mbake. Ngono ya mbok yo diwangi mbake piye gimana di HP. Kan mulai sekolah dolan. Mulai malah langsung dari HP gak diwangi mbake dan penggawean. Walah Bu mbino kok seneng ae. Ya anak awakmu kan belum disenani ya sing ngendang ngono kuwi. Aja kandha ngono ndang kae. Kenapa to Bu? Isu kok wis rame ae. Aku lho disalah ibu terus ndak ada penggaweane wis sampean candhak. Piye to jenenge arek kuwi no? Wis to Bu, kok jadi terus. Mel, ayo main. Ayo ngejek bareng. Gak usah dijak Irna, aku mau sih. Ini kok takut Tunggu Mel. Aku bosan ngomong dengan ibuku terus. jenenge piye Sar cerita. Kayaknya Mel aku di rumah disenangi terus cerita. Bulan dari rasa penggawean. Aku ngerti Sar awakmu kan wedok lak dolan ngerti wayah. Tapi kan iso gak disenangi terus-terusan. Terus disenangi terus gak penak. Lo enak saraf barang, aku harus nyanyi gak? Nah, oleh lungguh kene. Enak apa toh kok pada menengai? Iki lho jenenge ibuke. Disenangi piye? Terus Sarah dolan ae gak ngerti wayah, gak ngerti penggawean. Oh alah ngono to Sar. Dolan ya dolan tapi ngerti tanggung jawab. Kekurane ya Ir. Kurangnya apa Sar? Aku mau dijak jalan karo Melan, terus ngejak awakmu tapi aku mau. Oh alah ngono to Sar. Gak apa-apa. Tapi awakmu pengen juga toh, jalur sepuro ibuku.
Ir, aku insya Allah usaha berubah. Ngono to, wis berto iki. Mari kondi nduk. Karo Mela karo Irna, Bu. Sepuro ya nak Sarah kesalahe. Sarah bakal manut karo ibu karo mbak kok. Sekali ya nak Sarah ake salah. Si ndak sepuro ya nduk, ibu koyo ngono ben sampean iki gak salah pergaulan. Ngerti toh zaman saiki kok piye. Ibu pengen mas sampean ndake. San, ibu mbak sayang awakmu. Bersyukur anak-anakmu bos iki sayang awakmu, awakmu. Nganti ono anak wani marang wong tuwa, yen nganti ono sewu siji sing wani suwarganing donya ana sukune wong tuwa, wong kang tuhu setya gedhe kanjeng